Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing Bapak Miftadin lan rencang-rencang sedanten teng mriki kula badhe maparaken babagan akulturasi Islam lan budaya Jawa. Sakderengipun tepangaken nami kula salsabila khairusani. Langsung kemawon. Ing awal masukipun Islam, bentuk pemakaman dados model makam keduhe zaman selanjutipun. Sakmenika kedadean amargi boten wonten tradisi makamaken jenazah ing tradisi budaya Hindu. Ing tradisi Hindu, jenazahipun dibakar, lajeng awunipun dibuang ing laut. Mbok menawi ingkang tilar donya niku tiyang ingkang sugih mlegedu, mongko awunipun badhe disimpen ing dalem guci. Lan mbok menawi ingkang meninggal niku raja, maka awunipun bakale disimpen ing dalem candhi. Akulturasi utawi adaptasi budaya saged ditingali saking bentukipun watu nisan. Ing jaman biyen watu nisan berbentuk lunas, yaiku bentuk kapal ingkang kuwalik. Ananging sakniki krana wontene budaya Jawa, watu nisan gadhah beragam bentuk kaya dene bentuk teratai, bentuk keris, lan bentuk gunungan pewayangan. Contoh akulturasi Islam lan budaya Jawa sakmenika Masjid Agung Demak. Masjid Agung Demak niku masjid paling tuwa ing Jawa. Lan pira-pira masjid ing Mataram utawa biasa kasebut Kota Gedhe nggadhahi struktur atap kang bersusun mirip kaliyan candi Hindu ing Asia Selatan. Mbok menawi kita sebutaken gaya arsitektur kang berkembang ing donya Islam, kita bakal njumpai beberapa gaya, yaiku gaya Ottoman utawi Bizantium, gaya India, gaya Syro-Egipto, lan gaya Syro-Egipto. Arsitektur bangunan masjid punika kathah dipengaruhi oleh seni zaman nalikane kerajaan Hindu-Buddha dibangun. Dampak kasebut saged ditingali saking aspek-aspek berikut. Ingkang pertama, bentuk atap masjid. Bentuk atap masjid niki boten kaya dene kubah ing gaya Ottoman, gaya India utawi gaya Syro-Egipto. Nanging atape berlapis lan semakin munggah semakin mengecil, lan bagian atasipun biasane bentukipun mahkota dengan jumlah atap kang ganjil, lan kebanyakane jumlahipun 3 utawi gangsal. Ingkang nomor kalih, boten wonten menara. Ing Pulau Jawa boten enten menara masjid ing dalem bangunan masjid, berhubungan dengan wontene pukulan beduk sebagai tanda kangge waktu salat. Ing antara masjid tuwa ing Jawa namung masjid ing Kudus lan Banten kang nduweni menara. Lan menara ing dua masjid punika nggadhahi bentuk menara kang berbeda. Ing Masjid Kudus menaranipun bentuke Candi Jawa Timur utawa Majapahit kang sampun dimodifikasi sesuai dengan tujuan lan beratapkan kaya dene tumpeng. Sedangkan menara masjid ing Banten punika bangunan tambahan kang dibangun oleh tawanan Belanda kang masuk Islam, asmanipun Kordel. Nah, menara masjid Banten niki bentuke kaya dene mercusuar. Ingkang nomor 3, lokasi masjid. Masjid biasane terletak ing sandinge kraton utawa istana raja. Biasane wonten kuburan ing mburine masjid, lan ing ngajenge wonten lapangan gedhe utawa biasa kasebut alun-alun, lan wonten pohon beringin kang kembar. Letak masjid biasane wonten ing pinggir barat kraton. Rangkaian makam lan masjid niki pada dasarnya merupakan kelanjutan saking fungsi candi ing masa kerajaan Hindu Nusantara. Nah, beragam variasi arsitektur masjid kaliyan pengaruh budaya Jawa punika bentuk akulturasi utawi perpaduan antara Islam dan budaya Jawa. Sakmenika tuladaning gambar
Masjid Agung Demak. Atapipun bersusun berlapis, semakin munggah semakin mengecil. Lajenge kasusastraan ing zaman madya era Islam boten luput saking pengaruh agama Hindu-Buddha. Materi saka zaman purba merupakan lanjutane saking sastra purba khususe ing Jawa. Kathah sajak-sajak sastra purba kang dikembangaken ing zaman madya. Karya sastra kasebut biasane ditulis ing bentuk gancaran utawi ing bentuk gancaran lan tembang. Cerita kang ditulis ing format gancaran kasebut hikayat lan cerita kang ditulis dalam bentuk tembang kasebut syair. Ing daerah Melayu kathah karya sastra kang ditulis dengan aksara Arab lan ing Jawa kathah kang migunakaken aksara Jawa meskipun kadang wonten ingkang migunakaken aksara Arab terutama ing aksara kang berkaitan kalian urusan agama. Sastra madya berdasarkan sifatipun dibagi 4 kategori, yaiku hikayat, babad, suluk, lan kitab primbon. Hikayat iku sebuah cerita utawi dongeng kang biasane erat kalian keajaiban lan keanehan. Sering dijumpai beberapa hikayat berasal saking tokoh sejarah lan peristiwa kang benar-benar terjadi. Karya sastra bentuk hikayat punika memiliki pengaruh besar bagi Persia. Hikayat kasebut diantaranipun Kalilah Wadimnah, Bayan Budiman, Abu Nawas, lan sapinunggalipun. Nah, sakmenika tuladaning gambar hikayat. Lajenge nomor kalih yaiku babad utawi dongeng kang sengaja diubah dados cerita sejarah. Ing dalam babad hampir kabeh tokoh, tempat lan peristiwa wonten ing dalam sejarah. Ananging penggambaran niki dilakokake secara berlebihan. Karya sastra kang berbentuk babad niki sebenarnya adalah cerita-cerita kang terdiri saka cerita tentang sejarah. Ing tradisi sastra Melayu, karya sastra kang berbentuk babad disebut salasilah dan tambu. Kaya dene hikayat Raja-Raja Pasai, hikayat Salasilah Perak, lan sapinunggale. Karya sastra kang berbentuk babad antara lain yaiku babad Tanah Jawa, babad Giyanti, sejarah Hasanuddin lan sapiturute. Sapunika tuladaning gambar babad Tanah Jawi. Lajenge niku suluk niku buku kang njelasaken tasawuf. Suluk tergolong karya sastra kang nyentrik utawi aneh. Beberapa kang nulis suluk antara lain Rangga Warsita, Hamzah, Sansuri, Sunan Bonang, lan Syekh Yusuf. Karya sastra ing bentuk suluk duweni karakteristik yaiku muat tasawuf kang bersifat panteisme utawi manunggaling kawula Gusti, kang berarti nganggep Tuhan niku segalanya. Beberapa karya sastra suluk yaiku Suluk Malang Sumirang, Suluk Sukarso, lan Suluk Wijil. Ing antara karya sastra dalam bentuk suluk kang disebut dengan kitab suluk, kathah kang boten duweni judul lan boten diketahui nama pengarangipun. Nah, sakmenika tuladaning suluk Sunan Bonang. Lajeng selanjutipun buku primbon. Buku primbon iki erat kaitane dengan suluk. Primbon njelasaken tentang kegaiban kang berisi prediksi utawi ramalan-ramalan, penentuan hari baik lan buruk, lan pemberian makna ing sebuah peristiwa. Beberapa contoh kitab primbon yaiku kitab primbon Batal Jemur, Ada Makna, lan kitab primbon Lukman Hakim. Ada kesusastraan kang disebut kitab, yaiku disebut krana isine muat tentang ajaran moral lan tuntunan hidup sesuai dengan syariat lan adat. Karya sastra kang berbentuk kitab misale Kitab Manik Maya, Kitab Anbiya, Kitab Taja al-Salatin utawa Mahkota Segala Raja, lan Kitab Bustan Salatin.
Niki tuladaning primbon Jawa pawukon. Nggih cekap semanten saking kula mbok menawi kathah klenta-klentune kula nyuwun agunging pangeksami matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.